Sandra di Coro. Neng yo kene. Kowe wani nilani jaket. Terpon kakak Suto. Panjenengan tansah pamiloro pun kakak. Astripun lepat pun kadang menika menapa. Sembagi. Kowe isa sila. Dosamu lalu buat. Wes kok kempet kowe. Nang yo kene karo mangsani sebab. Sopo larasan. Sopo ratukan. Kowe kawan pun kakak. Iki opo sebab. Kowe bondo kendel. Kowe wani dari jajar kakak. Kowe bakal merosot. Sampun ketemu panjenengan lepat kadang pun kadang. Krono pun kadang menika. Dadi rasa tresna kanggo panjenengan kalipun. Kula aturi lepat kanthi sanget kanggo. Sebab termasuk bener. Orang tidak yang paling orang angkoma. Orang aku yang paling. Lepajen ke Tresno Kelarasan. Lepajen ke Tresno Kelarasan. Wet loko. Larasan diratakan. Pakada pasrano kue. Sebab. Termasuk bener. Kulo ketah matur kados putulan panjenengan saged dados dayatur. Kulo mriku kadang panjenengan. Kulo kinten panjenengan sampun pirsa watak-watakipun sembah. Sebab. Pancen tiada percaya. Zaman kecil-cilik. Kue tambon. Kue tampomo. Supaya aku benda kadang kata Tresnani. Dan sopo ngedrakin dosa. Dosa kepriyo. Tresnani kelampai ini kue. Bicak lepas. Nah pancen ke Tresno kan larasan ratakan. Kojo. Ojo kewani sok-sok kebrakin jajan. Sakluk tengkolan kalih pinara sewu paribasa. Bobot dan peraus Tresno kalih akang pradukan tentang parasan. Barang saya Kulo gajah tugas. Bangkui lari jajan kakak. Sepet gamar. Selesai. Sawangan. Sawangan pasukan kakak. Bangkui nyepeti melipati jajan. Kamu cepat. Kang Asuto pun. Ngaten sampun cepat. Panjenengan boten tantos katipun kadang kapor. Panjenengan tantos kadang narko panjenengan. Boten tantos koyo pangapa Kang. Sampun pun paham. Baik panjenengan ling-lingkaning usok ing pangajap dipercaya pun kat monggo panjenengan tamak kene bapak lukas dateng panjenengan Sebab. Nah pancen ke bakal uling melelopo. Satri kelakon ke mati tangan. Mas Putomo
menawi toh sampun kelampah likalipun pusaka panjenengan pancepaken wonten ing Jamarapa menawi kemawon wonten rah utawi getih kang tumatas wonten ing likaning pusaka panjenengan menawi kandhanipun arum utawa wangi kadang boten pun kadang boten salah itu mau sepak menawi tok rah ingkang tumatas wonten ing likaning pusaka panjenengan kandhanipun arsta ames teges kula ingkang tumindak pun kadang kang lepat kang Mas Sanggang sawise kelakon kali pusaka mancep orengan kali kutus bang boleh nek ketye kandawan tekes ora krita ento kang kali kete ames tekes kuwi minta tandol yang orang tidane kete ko apa bang opoi Kondopoi Sokur mangsa kuring papan gini orang segede kembang melatih Negan dari kuat Opuk kenaik ya menewang Jepang Keteng wangi Werat minta ya itu domba
lajeng pantesipun kok dados garwa sinten to, Kang? Pantesen dadi begege. Lah kok panjenengan ngendika kados ngaten lho, Kang Mas. Lho panjenengan iki napa remen nek garwane dados begege? Lah napa menawa kurangen kepengin dadi begege hak piro? Lho, kula niki wanita ingkang sae, wanita ingkang tulus tresnani dhateng pun panjenengan. Apa kowe kalau ngetroning kampung baru? Larasati Rajkan. Si. Saiki pun kakang takon. Babakan perkara katresnan. Sida, Mas. Sejatine sing tresno ora dhisik kuwi kadang kudu sembagi apa Larasati diratkan. Nggih, Kang Tresna langkung rumiyin kadang pun panjenengan nyai sembagi to, Kang Mas. Sembagi apa Larasati? Sembagi. Larasati apa sembagi? Sembagi, Kang Mas. Sembagi apa Larasati? Ya. Setan kowe ya. Wong wadon kang keparat. Ora kena kanggo tepuk tulungan. Ya. Loro langan ati. Kok kancing terus sumut ate kene kowe. Kowe menungso biasa. Hei. Ya. Setan kowe. Lakon kadang kudu lakon. Kowe jalo kowe. Wong kaya wis. Ora ketok kowe. Ate jauh ate kumpul ora. Larasati. Aku sithik jawab karo kowe. Bosan. Ora ana bisa tengkang karo Larasati. Dene Ratkan. Kowe demikian. Minggat! Aku butuhake kowe. Kowe minggat ora? Minggat! Joy. Minggat Larasati. Aku butuhake kowe. Minggat! Ora jam minggat. Minggat! Larasati. Ratika. Kowe karo aku iki ngadeg putraku. Nek ngomong karo aku Larasati. Tanpa guru aku dipakai Ratika.
tanpa kuno aktif bodoh. Terima kasih nanti sudah ditemukan. Ratekan gue menanti aku tresno karo kowe ratekan. Aku tresno karo kowe Larasati. Ponel jabang baik anakku. Oh Gusti, pintoro menopo ingkang kula tampa Gusti. Timbang kula bisa dhumateng garwa kula. Paten ana kula Gusti. Kula nyuwun mati Gusti. Jaran sari, jaran porno.
Di ora nyono babar pisan. Nek aku karo kowe iki ora ketang. Tunggal bapak dhewe iku ning semono aku pinangka dadi dulurmu sing. Dole jaran-jaran ngono to. Eyang Ki Ajar Podang Sak sing kowe mangerteni bab kelakon iki. Njur gareng karep nopo? ngeten nggih Eyang Ki Ajar Podang. Estunipun kula badhe bloko dhateng Eyang Ki Ajar Podang. Rumangsa tiga sak lebetipun batos kula. Menawipun keparengaken kula badhe nilaraken pertapan Mahameru. Kula badhe leledang cedhak wonten ing Kabupaten Sukodono. Upadi lan tiyang sepuhipun kula ingkang kir jiwa lan raganipun. Dole jaran-jaran ngono. Wis pancine le kowe ketemu kawan saudara ndak lelai. Eyang Ki Ajar Podang senajan toh aku kaya apa nanging ing dinten sak kula badhe pun pamit kalih Eyang Ki Ajar ninggalake panjenengan Mahameru. Ate kesak ngono ora. Iki dino iki dino kang piye? Enggal dalam dino sebelum Mahameru lawan saudara. Eyang Ki Ajar Podang estunipun kula mboten tegelan tangga. Menawi kula nilaraken pertapan Mahameru, nilaraken Eyang Ki Ajar Podang kaijenan wonten ing pertapan Mahameru. Wes ora susah dadak mikir kawan. Bokno besok aku wis ketemu lan tiyang sepuhipun kula. Kula mukti ngawi bawa wonten ing Kadipaten Sukodono. Yang yen to ngaten kula nyuwun pamit bae. Jaran sari jaran kono. Wong aku iso ndukungake kelawan kowe gak paduan. Muga-muga ketemu kelawan saudara.
Nuwun sewu saderengipun Koko Prabu. Gede pangapura hukum Prakyai. Mobil kula kumawantun lebet wonten ing sanggar Palenggatan. Jogaraken panjenenganipun wonten ing sanggar Palenggatan. Amargi menapa Koko Prabu? Menika sampun jangkep sekawan dosa dinten. Belum, wis jangkep 40 dina. Nuwun sewu. Kula menika namung abdi. Kula badhe ngemotake. Bagi menapa panjenengan ngenengake kapribaden ngewakake sedaya kawula wonten ing dasar samudra. Nggon kungiwakake negara ing samudra dasar. Nengenake kapribadene panjenengan merga. Ingsun minta pitrang marang pangersaning Gusti Kang Karna jagat. Cek men negara ing samudra dasar bisa kuncar-kuncar dhuwur pupusing amba tebaing alang adoh kuncaran nanging ana wangsiting dewa kang karya jagat kabeh mau bisa dudaneni kalamun pun kakang andar beni garwa prameswari ana samudra dasar. Senuwun Prabu Lembudana. Napa sedaya menika sampun wonten titihanipun yen to bener badhe ngersakake garwa minangka garwa prameswari wonten ing samudra dasar. Nanging ndadekake kahruhanira jalaran aku kepengin anggarwa nanging dudu salah sawijining raseksi utawa widodari nanging kang arep ingsun pundhut garwa mung jamak ing manungsa limrah. Lajeng sedaya menika sinten? Ngertenono pun kakang kepingin anggarwa marang Lembonowati putri ana ing Majapahit. Lembonowati senuwun. Prabu, napa sedaya menika sampun panjenengan penggalih? Yen to badhe ngersakake salah satunggalipun titah jalma manungsa, kula matusake. Sedaya menika napa mboten wae kodrat. Kula matusake panjenengan dalem kena sikuning dewa. Sekaping si kuning dewa panjenengan ingsun ora bakal didrik lan ora bakal dirih apa wae mengko siku dendane ingsun kang tanggung jawab marang kahanan iki nanging kang tak jaluk siap dikudu gelem mundhutake garwa marang panjenengan ingsun. Koko Prabu Lembudana yen to kersa panjenengan kados mekaten
Nggih, sedaya menika badhe kula estakaken. Kula cedhak wonten ing kraton Majapahit nama Lembonowati. Kula kanthi kuwi. Kowe aja dikangelan. Rajuten. Kula yaksa sing pitrayangan. Panas patene. Dereng aking kang sira lumawat kula Majapahit. Nanging kumo dipumu. Kalamun putri Majapahit kang aran Lembonowati ora dipulungake. Pur bulan Wasisa tak pasrahke marang Siap. Pangestu Pangestu boten tirta ning kaki. Kamu sapa lan endi dang kamu? Lembundili saka ing samudra dasar. Lembundili saka kraton samudra dasar. Wangsul sampeyan sapa? Patih Majapahit Haryo Permada. Bon, iki urusan sing digawe sing penting kowe lucu. Iki ngeter kowe tok, Gol. Ora ngene ya lucu lho. Sampeyan iku kok jumbul-jumbuli wong. Kowe kaget. Nggih kaget. Kaget kaya ngene. Sampeyan iku kok malah Apa? Oh, jangkrik ngerti aku sing kaget. kesetrum Pak Pate. Setrum listrik ae. Monggo. Waduh. Niki siung napa iler? Nek Iki rada luwung sekitar kaya wong iler. oh nggih. Gitu lah sae. Apik, ulang-ulangane sapa? Lembutini Oh, adoh sangka kraton samudra dasar nganti ngancikake sikilmu ana ing ladan Majapahit ana kawigatine apa? nganti ninggalake saka ing kraton samudra dasar. Ya, Autus kan Sinun Prabu Lembundana. Aku kudu nglamar Lembonowati putra Majapahit. nglamar Gusti Ayu Lembonowati. Mbon, nglamar Gusti Ayu, Mbon. Kersane Duh. ngeten lho. Dagangan wedok niku nek pun enten lamaran, Ya. matur suwun diibaratake
godhong suruh Terus ngenteni lamaran teko. iku nek sing lamar wujude wong tombol. Lah niki. Lah sing lamar ditaem Budi Srani are. Malah nggih kula kok Loh, kesuwen. iki kok senajano Tita Putri Srani bisa mancala putri, mancala lolo, mancala diae. Mancal siram dhewe. Oh, siapa? Sampeyane kok iki sing diarani budiman nggih niki. Hei, kok Budiman. Budiman sapa? Lah jare jenenge Legiman. Rek roh jenengku ora usah kok omong-omong lo. Lah iya gak budiman. Ambune. Abune kene. Wih, ambune. Apa angine? Sate. Seger-seger. Asem-asem tek telung piring. Yang penting gak usah digo mules gak. Helm Bundini. Oke. Kowe iki wujudmu titah Budi Srani. Sesembahanmu kepengin duwe garwa wae kok wujud menungso. Apa sesembahan besok ora wedi lamun toh entuk si kuning dendaring Jawata. Kabeh wis dipetung, kabeh wis didodo. Terus Ning yen ora kelakon, duweni garwa Lemonowati. Aku kang bakal nampa pidana. ya wis nek karepmu wis ora kena ndak pambeng, karepmu wis ora kena ndak tunggak, tengane tekamu ning Majapahit ora bakal lamar. Kowe pengen jajal wong Majapahit. Nek dina iki karepmu nglamar Gusti Ayu, kepeksa tentrem lan ora ning Majapahit gumantung ning tanganku. Yen ra kelakon boyo Lemonowati, Majapahit tak bukit batang sayuta. Kowe nantang Permojo.